Sinong nyamat iki Pak Yan digarap saklaya ya mantuk cocok. Nah, digarap jam setengah 12 sawan ya mantuk. Oke. Digarap bengi jam 10 ya mantuk. Wah, cocok sangat niku. Dibet bareng digarap para esuk malah lali ditinggal wong. Nur ndok cahayu. Lali cakepane. Dilanjut yo. Nonano Baratamtu tak roti lumantar Bapak Tarto kelendengan iki sindene ya goleke ya ayu-ayu kabeh protokole nggih sae MC-ne nggih sae rada apik tur ngoten iki jare nggur namung 2000 Pak Tarno nggih pinyane mboten terima apik langkung sae langkung sae lah ya ngendikane Pak Tarto lho kaya ngene iki nggur 3000 sedina sewengi dadi namung cemplis tunggal. Nggih, saniki cemplih mboten paling 3000 Pak Karo. Nek sing gedhe niku pancen. Wah, besar niku. Niku namung panderi jari.
kawitan ngodi laras niku sing disuwun niku namung asare Pak Iyano. Leres nggih. Tamunipun sing rawuh kathah, muga-muga mantunipun barokah. Sumbangane bisa turah mekakrah. Mangkene turah berkenan tuku sawah. Didohke saka musibah. Amin. Moga-moga mangke besok bisa munggah ngamal ka Al-Mukarramah. Amin. Allahumma amin. Jaine Pak mati guyang-guyung, yaine yo Kyai Sumeh Nggih. Sembodo. Nggih. Wiwit kala dalu ngantos siang niku tamunipun nate Pak Belabar. Bapak Pak Mardi menika nggih piyantun seni Pak. Oh nggih Pak Darno. Pak Darno. Tobat. Angger bawa sriune bawa gangune kula saestu. Pripun Pak Tarno? Nggih. Gamelan pengrawit lan pengrawite sak sinden sinimatine sak penyanyine sarwa cocok nggih. Nggih, sawo sae. Tur niki yogane ketok rampak enom kabeh bareng seragam ngoten. Tur mboten maipun Pak Tarno. Nggih. Paro